Gundul-gundul pacul-cul gembelengan. Nyungki-nyungki lakukan gembelengan. Bakal bintang sekali jadi salatan. Bakal bintang Yo, rame. jadi salatan. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan. Nyungki-nyungki lakukan gembelengan. Bakal bintang sekali jadi salatan. Bakal bintang sekali jadi salatan. Wis iki yoga sak metune trone. Ya iya wong karang wis goro-goro barang. Heeh. Aji sindane ngasih wis takon iki gara-gara ora suwe ta. Lah ngopo bayakku lara. Iya. Ya nek men kepoyo apa bayake lara nek ra kuat ya medun ra apa-apa. Ya ning ora kabeh. Ya. Ya ngono kuwi ya wong ki mesti wis gari sejam meneh wektune ya. Setengah papat wis kudu mungkasi karya ora entuk nendang wektu subuh. Iya. Kadang ki ya bocah-bocah ki esuk ya do sekolah, ya do kuliah. Iya. Heeh. Iki mau nembang apa gareng? Gundul-gundul pacul-cul gembelengan. Nyungki-nyungki wakul-kul gembelengan. Wakul nglimpang sekane dadi sak lantar. Wakul rimpang sekane dadi sak latar. Ana bocah nanana nanana nanane nanene nanene wakul glimbang nang biyen ana ngono kuwi sak krunguku ambiyen jaman TK iya. Ya iki wis jam pira iki? Wis Delon neh. Iki yo sing streaming isih ana sing mantau. Isih terus 75. Iya bersyukur ditonton iya. Ya nonton wong dolanan ya yang ngene iki ya wong sinau iya. Ayo esuk diolah meneh. Terus mau ki jan liku ndawak-ndawake wektu ki bingung asian. Nyasi hal sing ora perlu wae tak jejerke kok terus. Iya wis ora apa-apa ben yo koyo ki do jenuh bareng ya. Iku justru ki ben aja do jenuh kok malah ben do jenuh. Ayo ora apa-apa kok terus nek iki. Yo, mes tetembangan apa kose? Mumpung larase isih pelok barang. Ya. Aku tak nyuwun jenang gula langsung dangdut wae. Mau penjahit wong iki malah walah kaya wong nongkrong. Langsung kublak tak pinem molu ngono ya.
gentenan kang kowe rene. Wah, aku dulu meh nembang apa ya? Ora usah nembang wis ngopo apa ngopo ngono iya. Bagong ki yo kuwi cahe memengan kok iya. Sidik-sidik mutung, sidik-sidik mutung. Heeh. Cah mutungan pokoke Bang. Ora. Mutungan iki ora ono hasile kok. Iya, ayo ngono kuwi. Iki wis gara-gara kok. Iya, ngerti nek gara-gara. Ayah. Aku tak nyuwun larase dibalik slendro, Mbah. Ya. Kenapa kowe kaya nyiksa wong tua ta wong kon diwolak-walik. Lah kepiye wong karang kebutuhane? Kebutuhan ya kepiye? Ya. Ning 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 nang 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 ning. Amen bang apa kuwi larase wis moci mo. Nganggo dhuwur barang. Ngomong terus terang yen pancen kowe bosen.